Ngapo malah melu iki? Kowe pengen juga tapi piye? Anu. Nanda pengen jenggle. Sing kon ngomong sapa? Mbok ngomong. Nggo mikir jeneng betul. Pokoknya dari Pak Ustadz lagu apa wae dijogeti. Siap. Bowo dijogeti. Sing juga sinten? Eh? Sing juga sinten? Beda tok ora ngerti. Kok dadi papoh tenan lho. Kula sing juga kula. Lah, ngono. Siap. Iya. Kula Pak Ustadz sing juga. Ben wong ngerti ada tok ora ngerti bakal papoh tenan. Kula ngertos kok. Kula sing juga. Ayo. Sapa Mbak Eka sing ngersakaken? Saking Bandung. Oh, saking Bandung. Nggih, Bapak Sukiman. Nggih. Matur sembah nuwun anggenipun mensupport utawi monitor dateng SBA Bagong Channel. Kula gajeng anu kirim lagu. Lho sapa? Kagem Mbah kula, Mbah Sarip, ketua paman saya. Wonten Tulungagung. Kuwi tenan. Iki di-streaming lho iki. Mboten. Bocita. Gareng ngomong ora tau nek sing bener wit sore lho. Iki lagi usuk mewah nyebar berita hoax lho kowe. Kowe tenan ora? Mboten. Tenan ora? Mboten tenan. Kula ngapusi kula. Pak Bas kasi gemujeng ngantek ngono kae lho. Ngantek. Nggih. Ayo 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 ayo. Cawe gunung sing jenggleng gareng. Ayo ayo. Luwih riyen nggih anu. Ya no dibawani jenggleng nggih. Nggih. Sing jenggleng gareng wanda tikus. Tikus ngene iki. Ya Mbak Eka. Iya. Anu meh menyuruh di menyurake. Menyuruh Pak Ijo. Anu nano. Ayo ngendudut swara. Nggih. Yo. Saben bengi. Rencana apa itu? Kok kejem kejem kabeh. Kejem kejem piye to? Mendukung kok kejem. Ayo. Oh, nah. Kowe kancamu kabeh lho, Ji. Awas. Dhuwur. Sembodo Wirutomo kowe ngene iki. Apa? Sembodo Wirutomo. Wirutomo. Kuwi apa? Gawe ketemu kok Sembodo Wirutomo iki apa? Ngono lho. Kok senengane. Ayo. Sembodo. Ya iya kok. Mbah Ci. Eka. Ayo diterjemahke. Eka. E. Menika elok piyayine senajan to cendhek. Ya. Terus tok. Bukti kan nyata meniko. Terus K. K. K sunyatane ya koyok ngene iki piyai ini. Terus rasa dur-dur nggih pegacen dek. A. A. Akeh sing remen mergo suarane apik. Ya. Senajan to cendek. Oh iya. Gitu. Pauji K ayo diterjemahke. Pauji ayo apa Kak? Sukata berarti. Ya. Pauji. Pacane jan ora bejaji blas. Terus u. Ya. Ayo sing muni kae lho. Ampun, ya ampun, ya ampun. Aku urung muni lho. Ning mbok menawa tukang son iki galak nggih. Ngerti apa sing tak karepke? Ya. Kae. Terus urusane karo kono. Ji. Ji. Jiwane ora pate genah. Pak Bayu. Ning ora apike. Pak Bayu, apike apa, Kak? Ono apike kok. Apike apa apike?
bagus, pinter, tajem. Lah, tajem. Ya, tutuke Mbak Eka. Apike iki aji lho. Oh, aji kok aji. Aji, ajem kok pauji kali Pak Bayu aji. Aji kuwi nek nyangkut-nyangkut ke aku iki apa to? Mani, wangsulan. Mboten. Ayo. Ayo Kak. Nggih. Garing bengi kok ancaman ukih kemarin. Tukang son barang ngincim. Ayo Kak. Yo. Yen memajang mung karo terus lanjut, rasa ngomong. Nggih. Loh. Pak kok cek son. Iya Kak. Sabar ya, Ji. Maksa omong. Wes. Kembang. Ya. Kembang. Anda pengen jengkel. Siapa yang ngomong siapa? Buat ngomong. Gue mikir jangan betul. Ngomong sih manfaat gitu loh. Ngomong kok angger. Ngomong mana? Ayo Kak. Coba ya, didelok, jogeting Petro didelok, ayo tak, tung, tak, tak, terus lunjain ya kan sopo kendangnya sih ngeliru bang tenan betul, yang ngeliru kula kok ini tak beloji tak belo, wong jeneng awakmu iki kancan karo kono ya. Ana paribasan kek apa ngendangi penari ya. Kok kono ora ngendangi awakmu ya? Berarti kono sing paribasan kaya gudel sing wedhus. Kuwi apa to gudel sing wedhus? Kebon nusu gudel kok gudel nusu wedhus iki gudel yak-yakan kuwi jenenge. Kebon nusu gudel, kok gudel nusu wedhus iki. Kebon nusu gudel. Hubungane apa? Eka nyeneni ngandani kowe kok kowe wangsulan kok kebon usu gudel ngono kuwi lho. Ora usah wangsulan, dipikir sik. Nggih, ampun. Ayo. Dalam. Dodom buri. Ger. Terus ngopo? Terus ngopo? Hubungane iki lho. Hubungane wedhus gudel karo ger iki apa? Terus ngopo Pak BG?
Ya kuwi-kuwi kok angger manut. Anu jenenge Pak Begi ben lucu. Tenan kuwi. Mboten, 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 mboten. Kulo fitnah kulo kok. Tutoke, ayo. Monggo. Ya kan? Parian kagem Pak Ustaz e. Parian kagem Pak Ustaz e. Cengkoke ora. Ayo. Jenglengan kok. Wis dipari to. Ayo, parian kagem Pak Ustaz. Ayo, parian. Pak Sri Setyo, ayo. Aku Setyo. Pak Sri Setyo iki Pak Ustaz dudu dapurmu. Aku Setyo iki lho. Mas, kula cinta niku lho. Kan basa Jawane Setyo. Nipun, kalau ganti, kalau ganti, kalau ganti. Ganti? Oke. Lagu Setyo, ngono lho. Pak Mulyono. Ya, terus. Nyanyi lagu Setyo. Terus. Pak Ustadz Sri Setyo. Terus, ben, sakarepe. Muga tambah mulia. Amin. Kagem Mas Gunarto, Pak Gunarto. Pak Gunarto. Ayo. Noto Boto. Bocah iki rek. Terus. Mosok kleru untuk botol. Ora. Raine wis pucet sik iki. Mosok kleru ana untuk botol. Raine wis pucet karo perbi-perbi kae. Ayo. Mata botol. Terus cacahe siji. Cacahe siji. Terus Pak Gunarto, muga tambah rejeki. Amin. Ya, wis. Sinten malih? Wis ora. Nggih, mpun. Lumantar jangan damel parian boten gah nggih mpun merintah boten ayo ayo kah ano ano boten yo ano ano Anoi Natian yo Natian wadon sarata lanang ngetan bali terus langgame dino mate Blasi kembang rawe Mbak Fahmi sing jumeneng. Walang keke, walang ikatu, elululu, alulu alulu. Tak
tong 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 Tak sih.
matur sembah nuwun sampun dipun aturaken. Nawala sing dereng katur nyuwun gunging samudra pangaksami gandeng wektu niki winates. Iya. Durung keguyon kudu eling dugolan prayoga, ngono ya Tru. Iya. Nyedak sinuwun Prabu Rama kae ana ing apa lha.